Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Jarir. Lan ngendika sapa sahabat Jarir bin Abdullah. Niki rata-rata hadis mauquf. Gak disambung karo Kanjeng Nabi, tapi gak mungkin sahabat ngendika nek gak Kanjeng Nabi sing ngendika. Intaha itu marrotan ila syajarotin. Intaha itu nekani sapa ingsun. Marrotan sijining ambalan. Ila syajarotin maring sijining wit. Tahtahu kono ngisore, tahtahu kono ngisore yang syajaroh rojulun utai wong lanang na imun kang turu. Mau daerah Arab kan gak pati ono wit, arang-arang wit itu. Jarir ngomong, aku si jining dino, nekani si jining wit lah, kono ngisore wong lanang turu mlungker. Ngadem, mesti naik gak umpakat, yang penting kademan. Pakosis kondistazul lah binitoin lahu kang temen-temen ngaup jurus saiki ya ngai payon ngaup sopo rojul binitoin kelawan lulang pak bian kan durung ono kloso lulang digulung digawe lemek lulang wedhus ini lahu kedua rojul enak katoke wako jawa zati syamsu anito teman-teman ngeliwati apa serngeng ya sinari serngeng anito yang ngelak lulang mau jadi di lulangnya digawe payon no isore wit adem lo ngisore lulang sing digawe kayak jaga tapi sering ingin melaku kan malah panasnya melaku asalnya adem kok sering enak wetan harusnya gue malah panas masawa itu alaihi mongko noto ing sunu ing nitok alaihi ing atasi rojul roh kono kepanasan ya payone tak leh cek gak kepanasan sakno sumain narojo kari-kari sak temene wong lanang iku istai kodo ngelilir sapa rajul dan wong lanang mau ngelilir gelulange payone tak pindah cek kademen faizan dumataan huwa te rajul Salman Al-Farisi sahabat sekretarisi Kanjeng Nabi dan niku Salman Al-Farisi lho kok sekretarisikannya Nabi nok gini iki fadzakartu lahu mongkon rangno ingsun lahu maring Salman ma ing barang sonak tukang agawe ingsun kulone wau sing ngaup-ngaup sing kulo pindah kok sampean kepanasan sampean cek kepanasan gak ngerti lak sampean Fakola ngendiko Salman lima reng ingsu ya Jarir Jarir sahabat Jarir tawadok lillah bid dunia si ngomong sekretaris sekanya Nabi tuwo Jarir Jarir rungono tak kandani tawadok sopan santuno siro lillahi krono Allah bid dunia ing dalam dunyo jadi wong sing sopan santun yo sing ramah tamah
Fa'inau sak temen yang kelakuan iku manutai sapane wong tawadhu iku sopan santun mandilai karena Allah di dunia ing dalam dunia. Rofa mongko ngangkat tu ing mansopo Allah besok yaumal kiamah. Si ngomong sekretaris kanya Nabi lagi. Yo ajaran ini kira sing dicekeli. Iki lo kedadian zaman sahabat biyen koyo apa pesene manungsa kon sopan santun kok pedhi-pedhi di perang gak karuan sing ulangi sapa nek sampean sopan santun bisa derajat sampean munggah nang ngersane Gusti Allah ya jarir jarir atandri ana ta weruh sapa sira madzul matun nar mautae apa Zulmatun nasu petenging genin roko yaumal kiamat besok dino kiamat jadi genin roko rupanya wirang peteng kenapa begitu ngerti awak mujarir kul tu ngucapin sulam boten kula boten ngerti kola ngerti kau sopoh Salman al-Farisimu inna usak temennya zulmun nariku zulmun nas oleh ngani ngoyo menungso mbak duhum setengah mbak doni setengah fit dunia yang dalam alam dunia jerunin rokoknya menungso besok itu gumantung nemennya menungso ngani ngoyo ring konco kiwa tengah tadi lu nemen sama ngelarak no hati ini menungso lu jerun raka nih ini kau sampai toto nganggu ilmu alam lu kan ilmu alam penting banget iku iso ditata nek ngani ngoyo kok nyusahno wong nek wong susah ngetokno aura sinar-sinar merah lah ikulah sing gak ilang bion-bion ngene iki disoting kenek sudah jerone nerakane menungso lho saiki juara nomor 1 sak Indonesia apa lomba komputer kenek bocah sing biyen sak pondok Sunan Derajat yang biyen tampil ditahan yo sak Indonesia tak sing melok lomba iku 7000 piro iku 500 luweh sak Indonesia seluruh sekolahan komputer kenek bocah pondok Sunan Derajat juara nomor 1 sak Indonesia juara komputer sing biyen tau eling sing nyerobot komputere anake Megawati kok lho ternyata gek bocah SMK ternyata iku iso ditata komputer padha ngene iki. Engko sampe iso komputer tentang urusan neraka. Sampe besok dengan alat komputer mana menungsa iso nentokne iki swarga iso neraka. Dari apa? Sinar-sinar. Wis terusno. Lho, nggih, Gusti Allah sing gawe ya. Masa ana. Lah wong komputer kan barang aneh ta. Aku bega iso. Lah kok sak Indonesia nomor 1 sing nyeleksi perguruan sak Indonesia bukan gawe-gawe saiki delok nek ana sampean mak sing juara nomor 1 lha kok dadakan bocah pondok Sunan Derajat ke SMK yo keanehan donya ngene kabeh Gusti Allah sing gawe sing wedok sak dipanggil nang ngene kantor dadi ketua perdagangan pondok sak Indonesia wedok ya Sunan Derajat maneh iki kabeh iki sampe teko kelas ngene iki lho ngelasi jeru cetekin rokoknya menungso mitur komputer besok alat ikus konangan lu nemen oleh nyusah nanti ini menungso sawan toto sampai uang susah kena disoting uang bunga kena disoting alon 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 ngwa iso kape mana kena kidalil ini wako langan diko sopo Siti Aisyah radhiyallahu anha innakum sak temene sira kabeh iku telatang fulu naik dene padha kelalen sira kabeh an afdhalil ibadah sanga utama-utamane ibadah apa ibadah paling top Siti Aisyah lho sing ngendika atawanduk sopan santun anda pasor ramah tamah manis bojone Kanjeng Nabi sing ngendika apa yang bantah sapa mana sampean nanti orang melete pasti rokok panggungan ini orang sombong rokok panggungan ini itu kaya apa senas dawe kanya Nabi ini ajaran agamanya
Wakola ngendika sapa Yusuf bin Asbad yuza qalilul waro' min kasil amal yuza den ganjar den wales den ganjar qalilul waro' apa sithike wirai wirai iku mentingno akhirate ngalahno donyane namanya wirai mentingno akhirate jenenge wirai min kasil amal sanggo akeh kelakuan wong wirai wong sing ati-ati iku iso ngalahno wiritan sing gak karu-karuan suwene iki balik maneh wedhuke mau maneh wae jalan den wales diwales diganjar qalilul tawandu apa sithik ing sopan santun ming kasir ijtihad sanggo akeh-akeh ijtihad jarung cu cancut tali wondo nemen-nemeni ibadah namanya ijtihad ibadah sampe gentur batuk ngapal kalah mbek sopan santun ganjarane sopan santun itu kan asli dari wis perasaane menungso diwolak-walik dhewe piye bisane sampean dadi wong sing ramah tamah sopan santun kiai wajib sopan santun ramah tamah kiai kok pete ta pete de anake sapa mau esuk-esuk mas ben ngrasani kiai sombong aku yang ngrungokno bae nek marjupu kan kumpul para pengurus pembangunan terus apa kok ngrasani kiai sombong aneh-aneh kiai kudu sopan santun anda pasor gak pede tak pede de wako langan diko sopa al-Fudel bin Iyad wako suyila teman-teman dan takoni sopa Fudel anita wanduk songgop sopan santun maiku apa wate tawanduk mbah Fudel guru torekot nomor sa juara zaman sohabat yang zaman tabiin mbah sing dikarno kanjeng nabi sopan santun iku nopo wako langan diko sopa Fudel antah doa lil haki yaka son pan santun siro lil haki maring bilani kebenaran ini waktu berjuang bilani kebenaran sing sopan santun coba titap titi kerengis tah mati watang kot lahu lan manut siro lahu maring haki saman sing sopan santun manut marang ngelakoni keapian walau sami ta senajan krungu sira wa hak min sobien sanga bocah cilik kobil ta nampa sira ing hak senajan sing ngomongi wong bodho bocah cilik tapi nek ngomongi kabeneran sama kudu ndilo iya gak apa cocok dumane dadi apa komandan dielingno anak buah gak gelem aja gak apik niku walau sami tahu senajan kurungu sira ing hak min ajalin nas walau sami ta lamun kurungu sira min ajalin nas sanga bodho-bodhone menungsa kabilta nampa sira ing hak senajan sing ngandani wong bodho nek sing diomongno temen ya kudu ditampa cokon goblok ngandane aku le wong sombong ngono gak kira sombong swarga nek sombong ngono. Iki lan nata sopan santun jaman saiki iku tugas sampean kaya apa carane. Didelok teko pakeane sopan santun delok jare Kanjeng Nabi teko pakaian. Wis pakeane mlete buwok kaya buta buyar. Lah ngono ta. Dawuh Kanjeng Nabi akeh-akeh wong mlebu neraka perkara pakaian. Pakaian-pakaian sombong. Yo pakaiane. Wakola ngendika sapa Ibnu Mubarak Abdullah bin Mubarak penafsir Quran sing nomor siji krok sutawandu utai pusating sopan santun iku anta doa nafsaka indaman dunaka yento nyeleh siro nafsaka ing awak siro indaman ono sandinge wong dunaka kang sak ngisor siro winikmati dunia ing dalam nikmating do urusan dunyo udaran sopan santun di urusan dunyo saman kutu ngalah ngalah ojo rumong so aku paling sugih aku paling digdaya ojo
kudu dibungisor ini urusan-urusan dunya. Hatta ta'lamahu annahu laisalaka sehingga ngawarui sopoh sirahu ingman annahu saat temen yang kelakuan laisai raono laka kedui sirah biduniaka urusan dunya sirah alai maraman fadulana apa keutamaan sehingga perasaan saman urusan dunya kok aku paling mulia, aku paling mulia, aku wong sombong kok turun rojo bu, raden ngopo, kok gak repot sombongan yang biyen iku lho saiki titel-titel di geopo, titel hati-hati lho gak sombong gak usah dipasang teman-teman wa antarfa anasaka aman wa faukoka yang tuh ngangkat siro nasaka yang awak siro aman songo wong wa utai manu faukoka sak dur siro fitunya yang dalam urusan dunyo wa antarfa anasaka aman wa faukoka fit dunia hatta tak lamau sehingga ngawarui sopo siro hu ingman anau saat temen yang kelakuan lai saura anau lahu kedue bid dunia ka alaika fadlun anau saat temen yang kelakuan lai saura anau kedue man dunia ulantaran dunia neman alaika ngalah nomarang sirah fadlun apa keutamaan itu saja ini podo bayo urusan dunia podo endur mau arti ini podo ngapai sopan santore wong sing duwe-duwe, sopan santore wong sing gak duwe-duwe. Begitu aja sing duwe-duwe dimulyakno, sing gak duwe-duwe diprekno. Iku arene wong gak duwe sopan santun. Waqala Qatadah ngendika Qatadah. Manutahe sapane wong wong tiya iku den pariman malan ing bondo. Au jamal utawa sifat bagus rupa ganteng. Jamal mana unta itu ganteng au siapan atau pakaian jamalan bisa bimakna unta cara biyen kendaraan nek biyen rupa ganteng wis cocok sing ndi sak karepe au ilmu atau ilmu sapane wong sing diparingi sugih donya brana diparingi rupa ganteng rupa ayu taru dikeki kendaraan sing apik pakaian apik pinter pisan nek wis tah cukup dadaan sumalam ya tawadu makora sopan santun man alaihi ing atasi malan jamalan karena mungko ono pemalan jamalan mau alaihi melarat ing atasi man alalu wabane bar dadi yaumal kiamat dadi jerung biyen ponco boe dadi bencana-bencana dadi siksaan-siksaan kene besok yaumal kiamah dina kiamat wontah kare suge duwik rupane ganteng pisan montore apik pakaiane apik pinter pisan dadaan sombong bisa ndelosor mlebu neraka iku wong pinter kiai nang ganteng nang ayu lah suge duwik montore apik diadaan sombong ndelosor iku kiai apa maneh kare bupati apa mana karek camat, apa mana karek polisi ndelosor, ndelosor jadi camat, jadi bupati, sugih duit rupanya guagah, pakaiannya apik, kendaraan apik dadaan sombong, ndelosor, ndelosor walaupun rokok, ini dalil ini kita dicekeli jadi sama gak sombong, rata-rata ada tak saya ayo tentara, polisi, kiai, bupati gak sombong, ndak ada sombong gak apa, rokok apik diobong cek kapok dalil-dalil kita gitu, ini temenan kangen ngulangi toto kromo cek Islam dianggap radikal radikal yang wakilalan dendawakan auha paring wahyu sapa Allah Ta'ala ila Isa maring Nabi Isa alaihi salam
Gusti Allah ngendika, "Idza an'amtu nalikane paring nikmat ingsun alaika marang sira." Binikmatin kelawan nikmat. Fastaqbal mongko nampa sapa sira ing nikmat. Bil istiqanah kelawan tenang. Fautima mongko nyempurnakno ingsun hae nikmat alaika marang sira. Gusti Allah ngendika, "Nek aku paring nikmat ring awakmu Isa, terpok tombo dengan leganing ati, tenang, gak pedhita-pedhiti. Temen bakal disempurnakno, sempurnakno." Iki pedoman hukum hakikat to yo. Disampean nek kapan oleh nikmat opo teko Gusti Allah, ditompo mek leganing ati, aja kok banjur oleh nikmat pedhita-pedhiti karo untuk ngersulo lah sampai kapan gak ngersulo itu. Wakola Ka'ab ngendino ngediko sopo Ka'ab bin Ahbar, "Ma'an amara paring nikmat sopo Allah ala abdini ngatasi menung somin nikmatin si jining nikmat di dunia yang dalam dunia fasyakara mongko matur kasuwun sapa abdi ing nikmat lilahi krana Allah. Waya tawadhu lan sopan santun sapa abdi biya lantaran nikmat lilahi krana Allah. Ila ato angin paring ku ing abdi sapa Allah nafa'a ing manfaatin nikmat. Di dunia ini dalam waktu itu ono urip no alam dunia menungso nalikani diparingi dunia brono duwe pangkat dur tergelematur kasuwun rumangsane sing paringi ku Gusti Allah gak pedhita-pedhiti dumane wis dadi abdi dadi pimpinan temen wong mau bakal mulya nok donyane. Ya buat sama munggah pangkati sing pedhita-pedhiti ya ngeblak setruk. Bahkan warofa'alan ngangkat Allah biha lantaran nikmat darajatan derajat fil akhirat ing dalam akhirat no akhirate tambah dhuwur swargane mergo nek donya dadi penggede terus sopan santun gak melete. Wamaan amalan ora paring nikmat sapa Allah alam dene ngantasi kawula min nikmatin songo nikmat fi dunya ing dalam dunya falam yasykur mongko ora matur kasun sapa abdi ndhae nikmat walam yatawa untuk lan ora sopan santun abdi biha ing nikmat ilahi krana Allah. Ila mana angyegah sapa Allah ing abdin. Ila mana angyegawe abdin sapa Allah nafa'i manfaate nikmat fi dunya ing dalam waktu ning alam dunya. Sapane wong sing diparingi nikmat kaya pangkat kaya derajat waktu nek dunya ne gak gelem ngrumangsani. Gak gelem matur kasun, gak gelem gunakno sopan santun nek dunya wis meleset. Jegur jurang gak karuan. Wa fatahalan buka Allah lahu maring abdin tobokon ing tingkat-tingkatan minan narsongon roko tobokon tingkat medune undak yu adzi bukang yekso sopa Allah ing abdin biya bihi lantaran yu adzi bu bihi tobokon insya Allah bisa disiksa no akhiratin delosor wong le nikmat kok pedeta lali daratan gak karuan. Tapi kadang-kadang ninjuk sepuro ya iso awyata jam itu nyepuro Allah anu maring abdin dia anu semulai temet nanjuk sepuro cek di sepuro coba ditahap didi ini iso sama ini khusus yang lanang-lanang yang ngaji ini ki direkami kok digandeng jadi kanggo pedoman sejarah pondok lah iso tau saman rekaman iki sitok hadis digandeng mbek iku digandeng mbek iku sampai iso dadi pedoman sampai besok soalnya nek sampe iso gandeng ngaji kan sak mangape ya apa jare kitabe
Nah kita kadang-kadang sing kena di rungokno kadang-kadang 10%, kadang 20%, dia ini keduren. Kalau yang ngaji kedua keduren. Nah, ini sama latihan noto ayo mau supaya iso dadi sapa manca sang noto iku lho sampean kabeh cang mahasiswa mahasiswa supirang-pirang ya pendaftarannya 400 luweh tapi kandhani lho sing sekolah nok kene syaratnya kudu nurut tatanan pondok gak nurut minggir pondok iki paksaan. Nek ada kitab dite koyo nang ngene daerah Jombang bareng wis Malang mondok nang Jombang ngono bae. Sopo sing melok perguruan tinggi nok kene kudu nurut tatanan pondok. Nek gak nurut palang pumbung durung aja. Kene gak ikut-ikutan partai politik lho, tapi kene wajib Ahlus Sunnah wal Jamaah. Wis undang-undang iku wis dirambokno bolak-balik rembukane kene mari subuh sampe ngaji. Mari manggil sampai ngaji rembukane kene. Dadi wong paham apa bae sak karepe tapi nek kene harus mengikuti paham Ahlus Sunnah wal Jamaah lan kudu nurut ditata pondok. Nek gak nurut wis sekolah nang kono bae lho, Surabaya ta Jakarta kono. Kepengen noto sampean kabeh liwat nggo perguruan tinggine iki iso dadi kiai. Nek iso melok ngaji nek kene gak iso piye maneh panjenengan. Kau singgare pinter yang ini kita dititeni, dicatet, diulak-walik, sama kumpul no. Ini buku gede sama toto mana, bahkan kutunggai mana rekaman sing ditoto. Jadi silakan lebono radio gak popo, TV gak popo, yang noto kan sampean gak aku. Ngomong di radio TV dewe, di sing hadis penak-penak di lebono, sing gak enak dibusek gak popo. Ini ditoto, awas lanang-lanang, diteni yo. Usai latihan noto cek dadi wong pinter wedok ya oleh tapi biasa lanang noto ngono. Ini nang hadis yo koyo penak, koyo ngono penak dipilei. Dikumpul dadi siji. Sing gak enak disingkirno. Wakilalan jarene den dawuhaken maneh. Ni Abdul Malik bin Marwan seorang raja zaman tabi'in biyen. Zaman sahabatnya. Ayur Rijal Abdalu Abdul Malik bin Marwan seorang rojo ditakoni menungso paling mulia ku sinten ta Gusti Rojo kola Abdul Malik bin Marwan. Oh seorang sahabat ditakoni wong paling mulia ya ku man wong tawadu'a kang sopan santun sopeman ala kudrotin yang atasnya mampu males wong sing mampu males terus yang ngalah itu api-api yang menungso kecobaan gak mampu sama dipisahi pak polisi api males gak wani sejimane tapi sama jadi polisi terus dilokno terus gelem nyepuro gelem sopan saya yowis gak popo gak popo yowis gak situ itu arane wong tawanduk dewek mampu tapi tidak menggunakan mampune untuk ngelarak wong liya. Lu sampai ngalah. Man tawadu'a ang kudrotin maksudnya begitu. Wazahada an robatin lan wazahada an robatin lan zuhud ngerti zuhud ninggalon donyone mentino akhirate diarani zuhud. Anropatin songo seneng dunyo bruno katanya dewe seneng dunyo bruno tapi wis gak tak kumpul no tak guna no kanggo sedekah ring masjid langgar madrasah padahal gak seneng duit seneng sapi api setengah mati di kurban no ay sembelih no pondok ni iku besok besar kali mulai nyembelih sapi ya nang adang sing akeh tapi durung ana sapi ini wedhus ya ana pirang-pirang wedhus iki kan wedhus akeh kok wis gak apa-apa masih akeh kok disembelih wedok-wedok dipakani wedhus sampe ya, besok nalikane wis riyo besar lak ngono wedhus yang dicintai dikurbakno sapi yang dicintai dikurbakno wazahata anrobatin wataro kalan ninggalo sopoman anusrota angkuatin anusrota nusroh
apa maksudnya iku nek kene nusa nulungi njaluk tulung apa njaluk piye anusoten an adoh lho angkuate angkus angkuaten makna murate ya nalikane ora mampu diane-ane diwalik ta an iku adoh saking kuate kekuatan ora kuat ya ora mampu nalikane ora mampu sampean gak mampu tapi gak gelem codang cadung jaluk bantuan sampean bangun madrasah gak mampu sampean duit gak duwe gak kok ngalor ngidul tarian ya bakal sampean kaya apa bila perlu kucingnya didol dituku semen itu namanya anusroh angkuatin gak gelem jaluk bantuan padahal dia gak mampu biasanya gak mampu njaluk bantuan ta. Ku yo kata-kata sindiran kabeh ngono-ngono diulak-walik. Wa dakhala lam mlebu sapa Ibnu Samak an Harun sang raja Harun Rasyid. Raja uga sing terkenal, raja paling jujur. Harun Rasyid sampe digawe critane film-film. Fakola mongko ngendika sapa Ibnu Samak ya Amirul Mukminin, wahai pimpinane wong mukmin, Pak Presiden Harun Ar-Rasyid. Inna tawadu'aka fi syarofika asyrafulaka min syarofika. Inna tawadu'aka sak temene sopan santun sira, iki gurune sing ngomongi. Kring sak orang raja. Fi syarofika yang dalam waktu mulya sampean. Iku asyraful luweh mulya. Laka kedui saman min syarofika tinimbang kamulyaan sampean saman dati rojo ini gelam sopan santun lu hebat timbangane saman duwe pangkat iku danyo ini ono pangkat nondonyo ini nang sopan santun dati menteri sopan santun dati kapolres dati dandim nang sopan santun ini jauh luwe mulyo tinimbang pangkate iki kabeh ngene iki sampean perbandingan oh iya dadi ngono tak lak iya kabeh wis ngomongi bangsa wong makrifat makrifat ya luar biasa ditro pakola moko ngendika Harun Ar-Rasyid ma aksana ma kulta utai opo suwiji-wiji aksana yang bagus akan mama ing barang kulta kang ngucap sir artin alangkah bagusnya omonganmu tapi dimaknani ngono mau apik temen omongan sampean pakola mongko ngendika sapa Ibnu Samak ngomong maneh ya Amirul Mukminin innam ro'an atahullah jamalan sak temene menungso iku ata paring hu ing imroan sapa Allah jamalane rupa ganteng rupa ayu jamalane lanang ganteng wedok ya ayu fihil kote ing dalam kedadeane man ing dalam rupane man ya kene kedadean rupa wa maudian fi hasabi wa maudian lan derajat fi hasabi ing dalam keluargane man hasab turun-turun wah bahasa telam beber sopa Allah lahu maring man fi dhati yadi in dalam fi dhati yadi apa sih yang berhaki ya no kekuasaan pantas kewibawaan pantas in dalam kekuasaan man we ya dhati yadi tangan sejati ini tangannya kekuasaan ya fi jamali wawasa fi malihi menungso nek diparingi Gusti Allah rupane gagah tedake wong mulya kekuasaane dhuwur dadi bupati iki kan apik-apik menungso ya lengkap kabeh terus gelem gunakno gak digunakno kanggo petita petiti fa'afa fi jamalihi wawasa fi malihi fa'affa fi jamalihi mongko
apa sing penak afai maknane fi jamali ing dalem buantenge gandenge imroan fa afa maknane asline afa njogo lha terus maknane murati apa wong diparingi rupa ayu terus gelem njogo maksud ing dalam ayu nih gak digawe pedita priri pamer pipi nih camur bengesi wawasa mimalihi wawasa langguna no kebagusan sopo imroan rimalihin dalam bandane imroan duit pirang-pirang digunakno kanggo membangun masjid langgar madrasah pondok-pondok pesantren sedekah watawadu alan sopan santun imro'an fi khasabi in dalam keluargane ini khasab tidak turun yo. Ini mau keluarga tidak turun tambah sempurna tidak turun wah di raden-raden tidak turunnya rojo terus sopan santun diluk gak nyuduh-nyuduh no pangkati bagaimana kutipam koden tulis sopo imro'an fidiwanila in dalam pembukuan Gusti Allah atau catatan Gusti Allah sinti rekaman Gusti Allah cara saiki min kholisi aulia songko murni-murni ne piro-piro wali ne Gusti Allah udah ini sampaikan dati wali lah bukan liwat wiritane sholate liwat sopan santune wis pinter sek sopan santun pangkate dhuwur sek sopan santun guanteng sek sopan santun sugih sek sopan santun dadi wali waline Gusti Allah dadi wali ya sudah ndak ada swarga ndak ada neraka ndak ada siksa langsung besok ditampa Gusti Allah di atas segala-galanya nah iku lak dari sopan santun dilatih temenan sing sopan santun uripno alam dunia sing ramah tamah pada Harun biduatin mongko mundur sop Harun arosid biduatin yang mangsi bian mangsi saja sepidol bolpen wakir tanya kerat kertas aja direkam nyuruh saiki wakata pala nulis ueng kawal mau kawal Ibnu Samak mau sopo kawakata nulis sopo Harun ueng kawal mau biadi kelawan tangani Harun direkam diwi digawe kata-kata mutiara pedoman waktu dhewe dadi pimpinan wakana ana sapa Sulaiman bin Daud alaihi wassalam iku ida asbaha nalikane isu-isuan sapa Sulaiman tasaffaha wujuhal aghnia wal asraf hatta yaji ila tasaffaha mongko nek aman masukane ngengokaken kok gak penak ngengokan olehno iku ngedohi apa tasofaha wujual agnia mongko wis ngedohi ya sapa Sulaiman wujual agnia empire raine wong sugih-sugih wal asraf lan wong mulya-mulya Nabi Sulaiman ben esuk iku gak tau kancana wong sing sugih-sugih wong mulya-mulya ndak nane esok sing kumpul sopo hatta ya jia sehingga teko sopo Sulaiman ilal masakin maring wong miskin-miskin wong kere-kere ngumpul jak sarapan jak ngopi iku saben esok penggede-penggede jindal-jindal minggir kabeh itulah Nabi Sulaiman fayakut mongko lunggu Nabi Sulaiman ma'ahum sartane masakin mbek ngopi kopi kopi ini pahit kari gula enak gak pacar ini mungkin kopi gak patah nyaut ya, tapi doyan kene gak ada barang gak doyan melebu kabeh tapi karena kopi kok ada kecanduan kopi kok gak waras ta. Nah rasanya pahit ya. Tak dilat ya pahit dombe ya pahit kayak gula ya pahit lah kok kecanduan kopi ku sebab ya apa ada gak ngopi kopi gak bisa nyupir ada supirku karek gak diombe kopi dia gak nyupir bingung dia lu jendut jendut
Jak lunga regane pinggir segoro kidul pengajian. Tak tinggal turu mau mandek apa iki mandek tentang ngopian. Ning ngono piye-piye. Wong kopi ngono kok sampe dadi kecanduan isa karmu ngono blo kondi jak mbakas kopi lha apa. Minggu-minggu. Itulah Nabi Sulaiman. Wakola wayakula ngendika Nabi Sulaiman miskinun utai wong miskin. Miskin Nabi Sulaiman wong sing butuh banget marang pitulungi Allah diarani miskin. Miskin sing arep Nabi Sulaiman ma masakin satan pira-pira miskin nguri butuh ringgone duit sing nguri butuh ringgone beras butuh ringgone sandang pangan. Miskin ana makna miskin ilallah ana miskin ilar duit. Wakola mbak du ngendiko setengah ulama kama anyaroka kama takroh kaya oleh sengit siro anyaro ingin to ningali kain siro al agniya sopong suge suge fithia bidun in dalam pakaian pakaian kang asor saman khusus itu didelok pimpinan-pimpinan kelambine elek gelo gak seneng yo kelambi kuelek konangan bos. Pakai tadi kan kau yang mengkono takroh, sengit gak seneng. Pak akroh mengkono sengit sapa ingsun mbak duhum. Ayaro ing atau ningali ka ing sama alfukoro sapa wong kere. Visi apil murtafi ing dalam pakaian kang api. Aku gak keduga ni ono wong kere ngawasi sampean pakaiane api. Ono wong kere kok kepengen wah ndane aku dipakan apik kaya iku wong kere sing mlete. Dadi maksude kaya apa wis aja nemen-nemen tah ngurusi masalah pakaian tak duit kirang-kirang ditupan digawe apa. Wong mati gak digowo. Warwa cerita waruya dan cerita anu anau sak temen yang kelakuan khoro jago metu sapa Yunus Nabi Yunus wa Ayub lan Nabi Ayub wal Hasan lho keliru ya itu kan Nabi ya Mbah Yunus Mbah Ayub Mbah Hasan wong kabeh Pak Hasan Pak Ayub Pak Yunus metu yang tanda karo podo rembukan sapa Yunus Ayub Hasan rembukan atawadu ingkang diarani sopan santun. Wah ada no seminar tentang sopan santun. Ini kan seminar barang bab ini gitu ya. Cukup bab perdagangan, bab apa, wah iya kono. Ini sering diundang seminar tapi nonton cerita tentang pertanian. Ini universitas-universitas. Tahu ya nok Malang? 5 tahun yang lalu. Ngundang 2 menteri bare aku. Nggone perguruan paling dhuwur sing ngadakno pertanian. Seminar tentang pertanian, sing nekani pegawai sak Jawa Timur pegawai pertanian. Wis wong telu padha ngomongi, padha. Lah kok buyar iku? Ono pengikute wong pertanian sak Jawa Timur ngomong kabeh. Wis gak ono sing kena dirungokno, mek Pak Gopur tokno. Lah menteri pertanian e cah gak kena dirungokno. Munyer nek ngomong iki mlaku ring ndi kok mumet kaya kekean iki. Lah kene biasa nyitakno pertanian dadi apal. Dadi jarene sing kena dirungokno cangkem kutho. Dadi sampean kudu sepinter ngomong nalikane cerita pinter kaya apa ana kiai nek pacaran pinter setengah mati alalai segala-galanya tapi gak iso ngomong nek ngomong mumet ya gak karuan. Awas lho. Ngomong yang penting loh, ngomong latihan loh. Ini gak dilatih gak iso sama, latihannya nok pondo. Dilatih ngulang konco. Jika mumet nalikane ngomong, selan-selan ini agak bab tawaduk kape. Terus ini. Mat tawaduk atawaduk taikang diare sopan santun iku antah rujayan temetu siro miman jilika songo omah siro. Wala talqora tetemu sira muslimane wong Islam ila ruaita angin rumangsani sira lahum marang musliman alaika ngalahno marang sira apane fadlan utamani
sing diare wong sopan santun ya kune esuk-esuk metu. Terus metuk wong pirang-pirang sawan kudu ngrumangsani wong pirang-pirang luwih mulya timbang sampean. Aja ngrumangsani aku paling mulya, iku sombong. Lah sing ngerti ya Gusti Allah ngene perasaane ati, tujuan ibadah. Iki sing kudu diselidiki temenan. Ila ro'aita lahu alaika fadlan. Wa qala Mujahid ngendika sapa Imam Mujahid. Innallah sak temene Allah taala. Iku lama akhraka nalikane ngerem Allah kaum manuh ing kaum Nabi Nuh segoro meluap saengga sak donya kerem. Jaman Nabi Nuh. Samihot al-jibal watata walat samihot kom al-jibalo apa cara saya mumbul tambah dur itu nama samihot mumbul al-jibal apa piro-piro gunung watata walat dan dur-duran apa jibal dunya kerem gunung-gunung pada sombong semua duraku pada meliti kabeh gunung-gunung ya kesindiran kabeh lho ngene iki masuk gunung Himalaya paling dhuwur tapi watawa doa lan sopan santun sapa Juti gunung Juti Juti nama gunung gunung Juti sopan santun yo aku gunung paling ndek wis gak melok-melok dhuwur-dhuwuran Marofa mongko ngangkat duwe judi sapa Allah fauqa jibal sak ndure pira-pira gunung-gunung. Praune Nabi Nuh sandar nang gunung judi. Qur'ane ngomong ngono. Padahal gunung judi asale ndek. Lha kok modot tadi dhuwur. Iku nek cara ilmu alame rengone SS. Iku iso dadi gunung. Kene ndelok nek iso nang internete. Awasi ku asale es membeku dadi watu sampai dadi gunung. Kula wong sopan santun bakal dadi dhuwur ku disindir sampai kaya ngono. Pauko jipan sak ndure pira-pira gunung wajalan dadi ana Allah qarara safina ing mandheking praune Nabi Nuh alai ana ing Judi. Praune Nabi Nuh mandhek ana ing gunung Judi. Mergo sopan santun. Waqala Abu Sulaiman Inna Allah saat temani Allah Azza wa Jalla iku itola'ah Ningali Allah ala kulubil adami yang ngatasi biru berarti ini anak-anak Adam kabeh Gusti Allah ningali ring ati ini para menungso Falam yajid mengkuara nemoni sopo Allah kol paning ati asyadda kalwe nemen apane tawaduan sopan santune Mingkol bimusa ngungkuli ati ini Nabi Musa Laku ati ini menungso yang paling sopan santun iku Nabi Musa Padahal Nabi Musa awit bayi diramut perun rojo untang-untang del-del no Paling suge dunya brono anak angkate Gak ngerti Nabi Musa calon mati ini dewe Nah kok sopan santun Makhosa mongko ngususna Allah ing Musa Mimpai niim songa antarane Antarane ail adamin Bil kalam kelawan ilmu kalam Kalam itu langsung omongan karo Gusti Allah Omongan karo secara langsung namanya ilmu kalam Kalam gini Kaono nabi iso langsung ngomong-ngomongan karo Gusti Allah Hanya Nabi Muhammad melalui malaikat Jibril, Nabi Musa langsung, halo, ya ada apa ya? Mergopo, Nabi Musa sopan santun dia. Sampai oleh keistimewaan ilmu kalam. Iso langsung krungu dawuhe Gusti Allah tanpa perantara. Wa qala ngendika sapa Yunus bin Ubaid wa qad insarafa. Lan teman-teman buyar sapa Yunus min Arafat songo tanah Arafah dilungkas tanggal songo mbene. Wong haji kumpul kabeh ana Arafah padang pasir.
Lah kenapa no Arafah? Soale ibu Hawa 100 tahun mumet no panas kono. Doleke Nabi Adam keliling dunia. Sampai Gusti Allah gak mentolo dikai wit kurma, wit sing panase tambah nemen tambah apike. Sehingga ibu Hawa mangan kono. Ngombe nok ndi yo mbok gak ana sumber. Zam-zam durung ana. Mbek banyak to kok iso urip ya. Wong kono banyu gak ana. Sampeyan gak perlu banyu rong dina ngletak. Gak iso ngaji. Itulah ibu Hawa biyen. No Arafah. Leben tanggal 9 besar wong haji wajib ngumpul no Arafah pirang-pirang atus hektar, ewu hektar. Di sini padang pasir lemah ireng wedi ireng campur watu-watu. Tapi aku gawok ketake kok akeh. Nukas ketas kaji telung tahun rong tahun kepungkur nuk pinggir gunung blak kota esa warat tali ketek tu kondi kok iso urip sapu wirang wirang. Nah, aku tak telok ketek kok saya eling anak digendong. Ya kok eling anak ketek kok ngerti ni kok anak gak dibuat. Ni kalau keanehan no Arafah kene roh dewi. Di terus saya mau. Wakola mujahid no, ko hilang saja. Wajah Allah koror sampai ali wakola Abu Sulaiman. Tepak yo. Wakola Yunus ibnu Ubed. Ko tepak yo. Ko iso hilang saja. Tengerang yakin jogoi kau po. Yunus bin Ubed ngendiko. Lagi mari. Wakotin Arafah teman-teman buyaran Yunus min Arafah songo Arafah tanggal songo ulan besar. Falam asyuk. Wakotin Arafah min Arafah lam asyuk fir rahmati. Laula anni kuntum ma'ahum. Yunus ngendiko. Lam asyukku. Ora mamang ingsun fir rahmati ing dalam rahmating Gusti Allah. Laula anni lamun ora ana sak temene ingsun kuntu kono ingsun ma'ahum sartane menungso-menungso ma'ahum ayy ma'annas. Ngomong aku gak kuatir temen aku buyar teko Arafah. Aku mesti oleh rahmate Gusti Allah upamane aku gak bareng menungso sak mene akeh. Bareng-bareng menungso, rumongso aku, rumongso paling apik dewi malih melite. Ini sak temene ingsun asrai kuti ingsun anaum sak temene nas. Yuhurimu bisa babi ora den tompo sopo nas. Bisa babi sebab ingsun. Jangan-jangan wukuh na Arafah sak mene akeh gak ketawa mergo aku dosane akeh. Niku ndiluke padahal Yunus bin Ubed. Wayu kalau dia ucap nopo ngene arfa uma utai luwe luhure luhuring barang. Yang kuno ka ono sopal mukmin wong mukmin indallah mungguh Gusti Allah. Iku auda uma luwe asor asoring perasaan maksudnya ya. Ya kuno ka ono sopo mukmin indah nafsi mungguh jeruane mukmin. Derajat paling dhuwur kanggo wong mukmin mung kuwi Gusti Allah yaiku perasaan paling rumangsa asor kanggo wong mukmin ring jiwane sampean luwih rumangsa asor luwih dhuwur derajate siji rumangsa mulya luwih ndelosor derajate wa auda umaya kunu iki sing uri luwe asor-asoring perasa atau barang atau kelakuan kena ya kuno ono sapa mukmin indallah iku arfa umalwe duwure perasaan ya kuno ono mukmin indah nafsi mugi awak dhewe ne mukmin luwe nemen sampean rumangsa mulya luwe ndelosore mung Gusti Allah luwe nemen sampean opare nelongsone rumangsa asore luwe dhuwure derajat sampean mung Gusti Allah. Iki pedoman kabeh ngono niku. Waqala Ziyad al An-Numari. Ziyad An-Numari ngendika, "Az-zahidu ta wong kang zuhud.
Wong kang mentingno akhirate sampe lupa donyane. Piye ditawadhu entan posopan santun? Yo kasajar itu kaya wit. Alati latus mirka orang ngetokno uwoh apa sajaro. Wong kelakuane apik tapi sombong gak sopan santun kaya wit. Barongan iki lho, subur tapi gak ono woe. Masyarane wong kelakuane apik setengah mati sampe ngapal bathuke nek kapan gak sopan santun padha karo wit-witan gak ono woe, gak oleh ganjaran. Gusti Allah gak keduga kaya iblis iku lak apik-apike malaikat. Tapi melete ana khairum minhu jarno Al-Qur'ane rumangsa kelakuane paling apik ndelosor ndelosor sombong sapa aku. Iku iblis. Siji men Nabi Adam akeh kurang akeh wis akeh kurang akeh sese disot. Nabi Adam kena shot, iblis kena shot. Iblis disot sampai triliunan tahun nak neraka panggonan Nabi Adam gak disepuro mek Gusti Allah. Kudusa Nabi Adam mek kurang akeh kurang akeh wis ana panganan searat-arat sik wit kul didepangan. Oh Adam Adam wis dadi bagian negeri bayaran gede sik korupsi ana ae. Tok ta. Duit korupsi haji umroh ada 4 triliun mah. Kepiye ta yo kono umroh ditarik gak ke patang tren gak dilungakno. Iku memalukan dunia iki. Mau nek jawab pos tak waca. Patang karek triliun. Lah wong haji 14 juta 14 juta yo mbuwer gak dilungak-lungakno sampe pirang-pirang tahun. Duit dikumpul lan digawe. Ih apa bae. Kenemenen. Korupsi korupsi urusan sapi ngono to, aja korupsi urusan umroh haji. Alasan macam-macam. Wis sing arek akeh kurang akeh. Wa qala ngendika Sa Malik bin Dinar. Laula anna munadian lamun ora ana sak temene. Wong kang celuk-celuk wae andane kene celuk-celuk kene yunadi ku celuk-celuk munadian bibabil masjid ana ing lawange masjid. Upamane ana wong pengumuman. Nek ngene biyen lawang saiki ana ngene speaker masjid. Liyakhruj syarrukum rajulan supaya metu sapa syarrukum luwe elek-elek sira kabeh apa apane raja wong lanang upane ana pengumuman jare Malik bin Dinar wong sak masjid sing paling elek ae metu dhisik wallahi demi Allah makana ora ana ahadun sapa wong suci yasbikun dhisik ya akhirne ing ingsun ilal bab maring wong lawang temen sing paling melayu dhisik metu aku itu Malik bin Dinar kanthi perasaan dadi wong apik kelakuane sungkan mbek Gusti Allah ila rajulan kejaba wong lanang bifadli kuwatin lantaran pandel makna apa ta kuwatin kekuatane kelawan pandel kemane ya keutamaan ana luwai kekuatane ngono wae ya. Luwai kekuatane ausak itu melayu ne kecupu sing rusa lah siji maneh. Melayu ne banter. Itu Malik bin Dinar. Terkenal penafsir sing kondang. Rumangsa dhewe paling elek kelakuane. Nek donya iki gak paling mulya aku. Kala rawi, rawi ya sing nyritakno hadis. Falamma balagha nalikane tumeka Ibnul Mubarak ing Ibnul Mubarak apa kauluhu dawe Malik bin Dinar. Barang Ibnul Mubarak Abdullah bin Mubarak. Krungu dawe Malik bin Dinar kaya ngono mau. Kala ngendika sapa Ibnul Mubarak. Soro dadi Malikun sapa Malik bin Dinar. Malikan ing Malik dadi raja dadi pimpinan negara gara-gara perasaan ikulah Malik bin Dinar dadi pimpinan pimpin dadi raja dadi penggedhe wa qala ngendi soal Fudel man akhabbar riyasah
manutai sapan akaba seneng man Aryasah. Aryasah ing dadi pimpinan lam yufri ora bakal bejo man abadan sak lawas-lawase. Wong kepengin munggah pangkate, munggah pangkate. Sampe duwe entek ge nyorok cek pangkate munggah, gak kira bejo donyane, gak kira bejo akhirate. Donyane duwe entek, akhirate mongop neraka panggonane. Wong kok mulai dadi petinggi, pemuka dadi camat, camat pemuka dadi bupati, bupati pemuka dadi menteri, iya. Lan dadi menteri mati ngono ae. Wis tah ditomo mbek legane ati. Jodir wae nyorok-nyorok gak karuan. Wa qala Musa bin Qasim kanat ono indana kono sanding kita. Zalzalatun apa lindu. Warihun Ahmad lan angin penyakit angin ahmar hamrok tuku jamrok dari saya koyo kolera ya. Wah nak kene desa kono lindu campur ono penyakit kolera biyen penyakit kolera sak desa mati kabeh saiki gak ono impus san kok kekuatane penyakit rata-rata 24 jam wis mati. Lah ono impus ya gak sida mati. Wis gak kuwatir biyen jaman aku sik cilik ono desa ku ngene pinggir pondok langsung mati papat bareng. Gara-gara kan cur mati samanten taun tek wong lanange biyen taun 4 bulan biru. Gara-gara rihun hamro. Pada Sabtu moga budal ingsun ila Muhammad ibnu Muqatil fakultu ngucap ingsun ya Aba Abdillah Pak Dula antau tai sampean. Iku imamuna pimpinan kita. Sama nak pimpinan kita tambah. Anta imamuna. Fad'u mungkin dungo saman Allah ing Gusti Allah azza wa jalla. Mbok yo saman dungo napa mbah, dongakno. Gak penyakit pageblug nguasai desa. Pambaka mongko nangis so Muhammad bin Muqatil. Sumakola banjur ngucap so Muhammad bin Muqatil. Laitani menawa-menawa ingsun lam aku ora ana ingsun iku sebab pahalakikum. Dadi sebabe rusak sira kabeh. Dikae ndongakno malah nangis. Oh jangan-jangan rusak wong desa kene gara-gara aku kakean dosa, kakean kesalahan. Padahal umum nek desa kono paling mulya. Ya kok perasaane kaya ngono. Kola ngendika sapa Muhammad bin Muqatil ya. Faro'a itu mau ngipi ingsun tepak tajaku binaumi fakola inna Allah zala jala rafa'akum bita'i Muhammad bin kulu keliru pisan kola saya ngendika sapa mau Abu Musa ya kola ngendika sapa Musa bin Qasim kola Musa bin Qasim faro'a itu mau ngipi ingsun an nabi yang petuk kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam binaumi dalam turu wong nek petuk ngipi petuk kanjeng nabi berarti kanjeng nabi betul kanjeng nabi mulai setan jin ditok gak wani ngaku aku Muhammad tapi nek ngipi petuk Gusti Allah oh, hati-hati temenan setan wani ngaku aku Gusti Allah ikulah aneh iku kanggo njogo hadis supaya gak campur iku lho. Tak wajah kenemenan kaya kitab atau rekatan itu, tak wajah sampai banting. Lalu kenemenan itu, kitab isi ini, aku petuk kanjeng Nabi, bukan liwat ngipi, katok motoku. Tak dulu kitab itu ada, itu yang ada rekat yang kena tuban. Itu jadi ngomong-ngono, gak apa, itu yang pengarang sombong. Aku kenemenan. Mbok yo ngomong, aku ngipi petuk kanjeng Nabi. Terus ngono gak apa? Kanjeng Nabi ngomong ini. Tapi nek sawang ngipi petuk kanjeng Nabi diomongi gak kena ge dalil lho. Dalil pribadi kena aja di kanggo umum. Kanjeng Nabi ngomong, kok ngomong Golkar lele sapa sing ngomong lho. Gak oleh. Niku lho.
Jadi hati-hati ngipi peruk Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi temen tapi gak kena kanggo wong liya. Tapi ngipi peruk Gusti Allah, Syekh Abdul Qadir Jailani metuk ipruk Gusti Allah dipuju ya. Ngipi peruk Sunan Derajat, waduh penipu, siji bener songo salah. Ngipi peruk Mbah Mayang Matu, hati-hati lho. Lingkaran setan pirang-pirang iku liwat ngene iku. Selidiki dhisik temenan ta iku Sunan Derajat, temen ta Mbah Mayang Matu. Nek durung khatam kitab Ihya Syamsul Ma'arif ojo. Mundak tambah keliru, ngedelokno babe lak ono. Walut dilapuri temuake lho penipuan-penipuan. Jadi dukun abangan, kok perasaan ini petuk, perasaan ini diulangi. Itulah gampangannya. Nanti terus ya mau. Fakwa inna arfa'a fakola. Mongko ngendiko sopo Kanjeng Nabi inna Allah azza wa jalla rafa'a ngangkat Allah. Angkum marang sira kabeh bidu'ai Muhammad lantaran dungone Muhammad bin Muqatil. Ngangkat maksudnya apa rafa'a ngilangi penyakit mau. Oh penyakit pak gebluk ilang diangkat Gusti Allah muga dungane Muhammad bin Muqatil. Padahal Muhammad ngomong ngono. Ngomongi. Sungkan aku. Wajah alam teko sapa rajulun wong lanang ila Syibli maring Imam Syibli. Rahimahullah faqala mongko ngucap sapa Syibli lahu maring rajul. Mau tae sapa anta sampean iku sapa? Wa kana hadza dakbu wa kana ana ba hadza ikilah ma anta. Iku dakbu kebiasaane Imam Syibli, tiap diparani jenengan sinten. Wa ada tuan kebiasaan Imam Syibli. Fakwala ngucap rojul anau ta ingsun anuk totu. Iku sak tetes. Sak tetes banyu mani ya. Sak tetes. Alatikang tah talbak onong isore bak. Oh kula niku sak tetes yang banyu sak ngisore huruf bak. Oh, jawab kok aneh ya. Fakwala ngendiko lau maring rojul asibli sopo Imam Syibli. Aba kok sak teteh nuktah itu apa cah ini gak tepat nih ngono ya anuktah itu alati tata apa titik ini ya sak teteh sama titik kau no ngisari huruf bak yang paling pantas titik pulau ini titik no ngisari huruf bak pakola lau sopa Syibli lau maring rojo Syibli abadallah sa'autan ja'ala li nafsika maudian abadallah syahidaka muka-muka ngerusak ka Allah sapa Allah syahidaka ya wong kang nyekseni sira aku tak jalu to ndadekno sapa sira nafsi kamare awak sira mau dianono ing panggonan ayo iki sindiran iki piye maksude iku niku jero banget ya. Ono wong lanang sowan Imam Syibli sing kondang. Imam Syibli takon wong lanang sampean sinten? Jawabe, kula nu sak tetak titik ana isore huruf ba. Kula nu titik ana isore huruf ba. Kok ngomong kok ngene kok apa? Imam Syibli ngomong ngene, abadallah syahidaka aw taj'al di nafsika maudian. Wis iku kangge anu yo. Diteni kanggo baksul masail apa maksude iku jerone setengah mati. Nek diangen-angen. Wa kok orang ngendika so Syibli fi ba'dikan dalam setengah omongane Imam Syibli. Zuli atola zulal yahud. Zuli utai ino ingsun atau laiku ngilangaken apa zuli nyuwungaken ngilangno zulal yahud ing inone wong-wong Yahudi perasaane kaya mengkono wong Yahudi dadi inono sing luwih ino ya perasaane dheweke gara-gara kakeh kesalahane wayu kalu deno capno man utai sapane wong yaro iku ningali man di nafsi to yaro iku ngerumang saniman
dinasi maring awak dhewe ne man kimatane rego wong sing ruwangsa saya masih punya harga diri. Punya harga. Oh iya kok mlebet harga opo? Sampai mati bloko. Malaysia ora ono lha kedue man minat tawaduk sanga sopan santun nasibun opo bagian. Berarti gak duwe sifat sopan santun. Iki perasaan sampean lho. Sesampean ya perasaan kaya ngene iku. Wan Abil Fatah Ibnu Syahrof kola ganti sisi ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammal ilqa faqadih talafu fihi. Wa amal ilko anapun tawi nemu akan fakotih talahu teman-teman perselisian sopo ulama fi in dalam carane nemu nomau fi in dalam al ilko waromazuhu lan podo waromazu podo isyarah sopo ulama hu ing ilko carane pakai isyarah wa akbala laka wa akulu lan ngucap sopo ingsun wa akulu tepak ya laka ibaratun iku kedua sira utawi tembung tata cara tembung tukar ribua kamark-marki sira ha ing ibarat wawa an namat buhoka wawa ta ibarat iku an namat buhoka ila sobarta an namat buhoka sak temene tobaho mana sing barang sing digodhog didang sak temene godhokan sira to dangdangan sira barang sing sampean godhok sampean dang wira sobartanane kan betah-betahno sira dipetapak susu dintas ala ing atase matbuhoka kana mongko ana fi kuwi dalem matbuhoka asiru utawi rahasia barang nek digodhok panas iku tambah suwe nek sing digodhok emas utawa diobong emas perak iso metu macem-macem. Berarti lewat geni bisa nimbul macem-macem kandungan-kandungan. Wasihulan sah top'uhu kal maulud. Apa wateke untuk kandungannya kena matbuhoka kal maulud. Iku kaya bucah kang dilahirno. Aladhi kang istakmala kang nyempurnakno abu sopo bapak maulud. Ibu kaya mani yang netepno air manine abu birohimi ume yang dalam telanaane kandungane ibune abu wawah wah kalau nyocoki lan nyocoki ummahu iktah dewa ummahu ing mbokne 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 maulud mbokne maulud ya iktidala wanapa ummahu apa iktidalu top'in normale watek wastak malah nyempurnakno sopo ummi nyempurnakno nyempurnakno mudatah halnya mangsane kandung atau ngandung maulud hatta kamulat sehingga sempurno a'adu apa anggotane al maulud wakualan kekuatane maulud wa kamu lan sempurna arodo apa nyusoni wa kamu lan sempurna hal po kedadiane maulud ya padha mbah iku lho wonten kok sarine lemah kok iso dadi air mani nok jero kandungan ibu dilebokno nok apa tekan kandungane bapak ya bapak dilebokno nok ibu dibetah-betahno prosese lak gak langsung dadi ta. Yuk contohnya nek kapan benda-benda digodhog air mani nok njuru wetenge bapak blosok nono ibu saulan 40 dino sak rupo air mani nggal saidik nggal sak proses kok iso dadi anak ya wong banyu mani dadi mata dadi kuping dadi irung dadi usus iki prosesnya kaya apa pemanasan sing nok njuru kandungane ibu
Iki cerita wingi kabeh yang ngono mau. Saman kok mulai kudu iso, oh gunung iki kena ge ngene, kena ge ngono, kena ge ngono. Dan lain sebagainya. Sampai dadi anak kubis iku sindiran-sindiran. Sampai kaya tekan ndok lho, ndok. Kok isone yo ndok dadi pitik, nang pitik kek metus langsung. Baju lho tak delok tekan ndoke. Ya pecah wis langsung melayu. Lho melayu durung sampe nyegur banyu semangan tak delok iku. Lho yo wis mangan walang, nyauti walang-walang. Iki sing ngulangi sapa? Kok ngerti walang kena dipangan. Kan tak delok nang internet iki. Yo anakan bajul gek metu teko njur ndok. Anakan wong ya si torong tahun gek toto iso mangan. Kabeh Gusti Allah sing nata. Kana ana apa fi'lu ala atam mimahua fi'lu lakone maulud iwa ala atam mimah yang atasi luwih sempurna-sempurna ning barang huwa utai maulud halamah huwa ay alaihi ngira-ngira no ya wa isa malan den arani maulud insanan ing menungso kek lahir iso kaya ngono suwe-suwe kok mau iso ngaji kaya sampeyan iso dadi bupati, tadi menteri, ya asale air mani. Iki kabeh la ilaha illallah Gusti Allah sing nata. Nah, sampean kudu mulai iso engko nyeleksi macem-macem benda iki didelok kandungane. Ini iso mulai apa sing bagian perat pertanian. Sing contone kene kirim sarine pace ring Jepang. Sari pace senenggone oparane kidule babat tak kirim ring Jepang. Nok Jepang dituku murah. Nok Jepang diproses dadi pil. Pil dikirim ring gone Lamongan, Surabaya, regane larang. Ayo saiki mulai ya Man, yo nyeleksi kandungane pace kok iso dadi kaya ngono ya. Ya kene oleh profesor pace ya. Nah sampean kudu sing praktekno. Asal aku ngarang ya. Amerika kok percaya tak bujuki. Profesor pace. Tapi bukti nyoto yo gak dol gak guyon duwe kebun pace, duwe minuman pace, lu iso kirim pace ring Jepang dia apa? Oleh Profesor Pace, tapi seleksekno ya Profesor Pace kuwi. Sama seleksi piye bisane Pace iso dadi pil kaya toko Jepang. Gampangane begitu. Padahal kena Jakarta kerjasama nggawe apa iku obat habbatun sauda kerjasama mbek kene ya. Toko jinten ireng toko Jepang, itu toko India. Jadi kene duwe kongsi pabrik habbatun sauda jinten ireng. Tapi yang ngono mau saya setengah-setengah tak tepai pokok dadi pil di la pace tugas sampeyan. Ayo cek iso urip iki ndelok ngene iki lho. Sampai dadi obat-obatan, air mani dadi menungso. Maka dari kalan yo koyo mengkono mengko maulud. Al iksir idan wa fi haqi al iksir utai ramuan-ramuan saiki kaya batu-batuan kaya pace sak piturute joniru iki dicek arak-arak kene iku ya ngono ja so diseleksi saiki duwe laboratorium dhewe macem-macem kene duwe dilengkapi lah pondok pelan-pelan menjaluk bantuan iki sok ngak ulan ngarep jadi Jawa Tengah pembantu, ini bisa bantu laboratorium. Jadi itu laboratorium. Alat kanggo nyeleksi kandungan ini jenenge laboratorium. Idan nalikani kaya mengkono wafi haki lain dalam haki al-iksir, minjami itadwiri, sungguh sekabiannya tatanane atau aturannya al-iksir, ini ramuan-ramuan sama toto rapi. Karena mengko ono po iksir ku akmala luwe sempurna ini ma barang. Ya kunu kang ono opo iksir mauna. Ya ku contoh nih, sampai pace iso dadi pil liwat iksir diramu sayang Jepang singgawi. Nah iku
saiki mandek ya gara-gara majalah Liberty gak iso kirim gara-gara Mas Semar Suwito wis loro-loro. Mandek saya pacene gak iso kirim Jepang. Jareku negara mbok yo ngene-ngene terus nola. Wong gak ora petinggine saya bupati mikirno wetenge dhewe-dhewe. Mosok cak kok kebangetan. Saiki gak iso kirim gara-gara sing kirim loro. Karepku cek diterusno negara. Cek Indonesia sugih donya brono liwat kaya ngene iki lho. Ya nanti terus e iku. Kok ilang mau. Fayakunu mongko ana apa ma kujusan bagian mindu sanga iksir ala alfi alfi ning atase sak juta. Minal fiddatil khosso sanga perak kang murni. Kok batu dolomit cenok wetan iku tok bareng dikor kirim renggone Eropa malah diperes dadi sarine bahan bakune mesin pesawat terbang. Nok kene gawe uruk. Uruk segoro ana oh, no, bae ana. Nah, ini negara ini pelunga-pelunga gak mikir sampai sakmono. Yak balu adhapan kang nompo ha ing fito adhapan apa ini masih bahkan di sari ini mana ada yang dadi emas watu lho. Di sari ada yang dadi emas, ada dadi perak kotorane terah, apa yang paling elek dadi pupuk. Nah ini tinggal sampai anak pinter yang kok iso. Begitulah karpe kita pikir bolak-balik kene artinya gak pada iso. Ibrizan baik zahapan ibrizan kamurni mak ibrizan bayar murni wa idha zuwija nalikane den campur apa zahapan takhola melebu anak sopa kurang bisa babi nuksoni ma sebab kekurangan yang barang yang kusukang kurang apa ma mindu songgo zahapan ma. Ane dicampur-campur mana sih iso dadi ngono dadi ngene cara nyeleksi bahan-bahan sing paling akeh nok Jawa kaya ngene iki. Wa wataswiju asabu mingkasir minantan. Wataswiju ta nyampur zahaban. Asabu iku luwe angel. Mingkathirin dimakai-makai mintan birin tonggo ngatur lah ngatur wangil sing iso ngono mek laboratorium iso noto tapi saiki ora laboratorium mesti gampang mek sampean sekolah aja teori-teori tok lho mulai langsung praktek lho kaya kene cah nyelidiki macem-macem mosok kalah sampean lek kene sampe banyu segoro dadi air hidrat negara gak percaya intel papat wedok telu. Nok kene nunggu nih pirang-pirang dino. Mana mungkin air kotor bisa jadi minuman paling baik le. Isto gak sudah mulai nok kene malah nyuwuk nok apa? Iyo bener salah iyo. Kita di penyelidikan kene lo yo. Iku termasuk iki banyu segoro iso dadi garam. Garam samudra banyu segoro iso dadi minuman hidratnya. Cek sadar wong Jawa iki kek jangka Amerika lah kapan iso ne jaraku negara ne ono ngene iki izin dipermudah ojo dipersulit jika membingungkan saiki pajak ditowarik karena nangis kabeh lho perkara pajak iki rakyat dilapor kene narik pajak iku gampang lho tapi yo temenan hati-hati temenan. Ini rakyat dibangkrut gak karu-karan iki sambat segoro iwa entek wong dagang rugi kabeh jari opongan iki kayaknya tempat laporan tak cerita ono liwat pengajian walidhalika rofa'al miroron kasirofil ikhtisor walidhalika lan korono mengkono mengkono as'abu mau wako'a kedatian al-khoto opo kesalahan-kesalahan miroron halib bola bali kasirotan kakeh fil ikhtisor yang dalam ngringkese wat tazwid lan nyampuri kene dhewe sing gilingan kidul kena perkara gara-gara kekasaran ki bahan baku makanan ayam bahan baku ndok bahan baku oparane iku daging ditolak gara-gara kekasaran kurang halus kaya bleduk gara-gara si pegawene mbelingan dibolongi akibatnya ngono iku
Apa tak dendok kaya ganti duit gak didendok kok beling-beling. Gawe pegawai kebangetan sing rugekno pondok. Wis carane nyampur ngene angele ngono. Wala yuk ala walaya kok ufit tadbir. Atawil walaya kok lan ora kedadian opo al khotok mah. Fitnah bin dalam mengatur atau wil kang suwe nak kawan ditoto rapi gak mungkin ono kesalahan sing kidingan lor sukses mulus moga hati-hati sing kidul ditolak mergo bocor saya kidul muring-muring wong kono kape Pak Inji, Pak Camat ngamuk kape wong gara-gara apa gilingan beleduk sampai nak desa kene watuk kabeh. Karena gilingan orang dulu Cina-Cina ke beleduk, langkah ini dihati-hati cah. Beleduk saya itu di Jogja sih gilingan Cina-Cina gak ono sing beleduk gak petinggi menengah camati awat gak ngerti. Polisi ini podoai, kayak duit sama ni. Ayo delok yuk, beleduk gak karu-karuan yuk sampai tekan derajat pesarian kayak sambekannya, watuk kape, menengah kok polisi ini kok. Kita akan dani di Jogja. Dikono kok no alat sing larang iku suwe bleduke gak metu kaya kene. Kene gak ono bleduke, kejobane bocor kadang kala. Wis iki termasuk iki kabeh iki. Walidarika. Haddad awanika haddadhu al-hukama. Walidarika sebab kaya mengkono-mengkono layak kok rusak kasih do gadi. Haddadhu melanggeri. Melanggeri hu ing sopal hukama poro pujangga pujangga ruci hurin di hu ing atabir natur carane noto ditonton poro profesor profesor saya bukti namanya hukama wawati hadad dadu kutorikum cara carane hukama wis ditoto dari poro profesor wis dilebok no laborate didelok pembukuan sama karek mocotok. Ma'am asatani barang fika in dalam toriku mingkasur titorhi sungguh ake-ake atorhi ake-ake buang, buang salah maka sih gak tepak ngene kurang ono iya kana nalikane ono nalikane ono opo hududat no. Opo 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 cako kapenak dolek mana ya iya kana nalikane ono opo el haddu haddadat ya tepak iku muzawajan dan cam patah jim lahir jim ya dan campur ya talifu kang beda-beda jidan apa muzujan jidan halib banget wawa ghairu muhaddah tuden wawa utawi utawi-utawi hududan balik ana utawi kok gak ana hududan ana kok ilang gak patek katoke utawi muzawajan iku ghairu mahdudin ora den batasi delok-delok dhisik walaya jifu lan ora garing ila ra'aita ora garing apa muzawajan ngono. Ila wa'ata nalikane ningani sira nalikae mengkono-mengkono yahtalifu ail ikhtilaf. Ijtahid nemen-nemen ana sira fi jami'il ajza ing dalem ngumpul bagian-bagian al mubarokah kang den barokai. Fa inna jam'aha sokbun saat temene ngumpul no ajza sokbun iku angel. Carane nyeleksi ku angel banget walai saura ono vison ati dalam gawean yang menungso gawean as abu pokang lu angel mindungu kulit jaman carane ngumpul no benda-benda supaya dadi sampe emas perak angel setengah mati saiki gampang kok alatnya canggih lu bolak balik kunangan kecekel mana alat untuk gawe emas teko batu-batuan kang sing kecekel pirang-pirang gak diizin izin yang ngeles setengah mati gak iso praktek pemakai emas no irian
sing nguasai Amerika. Walayakuna ora ana apa dalika apa mengkono jam'an jam'a ila bi majmu'e khullata kecoba kelantang kumpulane khullata ini ahaduma diko ilang maneh ila bi majmu'e iku khullata ini ahaduma al auzan khullata ini makna apa cara loro ya khullah tingkah pekerti ahaduma te khullata ini al auzan timbangane kudu persis lho iki sakmene persen ditambah sakmono persen gak persis ya gak dadi benda waqot ramazuha teman-teman sing ngrumusaken wis nata ngrumusno iku sapa balik maneh ulamakmu ya dhuwur ha ing al-auzan sagus ono alat-alat canggih supaya timbangane sik persis nek gawe emas ge perak wallahi demi Allah mayahluha ora bisa njlentrehno ngudari njlentrehno ha ing al-auzan illa hakimun ay wong kang bijaksanane gak para bujangga gak iso mahwa misluhum ila hakim mahwa ora ana hakim misluhum padha karo ulama mu ya au man sahata utawa wong kang ningali manda ningali ha ing al auzan bi ini kelan peningali man miroron hale bola bali iku malah iso mergo wis bolak-balik ngawasi wasania wabillahi taufik wal hidayah waridawan inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.